bareng-bareng karo anu kuwi. Ana urgent kan. Ana urgent. Mana? Mas, endi to jane Mas Gareng iki Mas Gareng? Dadi iki kumat Mas iki. Gareng. Bojoku wis katarak. Ku arek gedene sakmene goleki. Mas Bojone Gareng sing pundi to Mas Gareng? apa kumat to? Kene. Kumat to piye bojomu? Niki garwane kula. Iya. Wo, Lah kok raine nibo kabeh sakniki Mas Gareng? kok raine karo bojone aja raine. Lah pripun? Dapurmu ngono lho. Sing kon ngeti jangan mau sapa? Ndak kuwi mau kowe. Sing kon ngeti jangan mau sapa? Iku coba singgah-singgahke lho. Sing kon ngeti jangan mau Aku sapa? kuwi bengi iki ra rangkepan. Diwales. Heh? Diwales. Iki rasa tak wales wis mapan kok. Ora kok ana tembung dingeti barang ki sing dingeti ki napane jangane? Lah ki kan pesen nek jangane ben ra mambu dingeti. Aku ya tak ngeti ngene wae to. Jangane ki dinget ning dhuwur kompor ka lho sayang. Kowe ra muni ning dhuwur kompor. Apa kok? Bojomu ora ono. Lho, merpati iki. Kecekel Satpol PP. Oh, kowe ya wis Gedene semene kok, Bos. kowe ya wis katarak semene kudine kok ora kok. Nggih. Aku lali bojoku jenenge sapa lah. Ayo. Wong mendina wis kumpul bareng kok. Iki jenenge sapa, Mas? Siti. Sing ngendikan Siti Buantre Romo sepamu. Buat. Oh. Lah, jenengmu sapa to saiki? Sayang, sini dong. Wis udah ngerti ya. Masane wong mimpi ngono kae. Sayang. Ya kok sayang. Kuwi gayane kaya ngono kuwi anggere klebon orang-orang ngono kuwi aja sayang. Arong-arong lak BE sampeyan to, Mas. Kowe apa ngatasi to, Reng? Aku wis ra ngatasi ya. Aku mbawahi. Nggih. Ajeng babahi. Monggo mang babahi. Ya. Kula sing ngatasi jenengan sing babahi. Ya aja ning kene. Modar wae. Lah teng pundi? Ya biasane. Lho, lak leres to garwane kula sing babahi, kula sing ngatasi to, Bu? Leres. Leres jenengan sing babahi, kula sing ngatasi, enggak? Kuwi sedel apa-apa ya. Lah kowe iki piye ngopeni? Lah mulane biyen langsing to. Saiki malah kaya Ora bongkar ngono kowe gawe. entuk Nyuwun dhewe. sewu. Lah jenengan ki sing ngopeni kan kurup. Iya. Saka biting dadi bongkokan damen to, sayang. Iya. Nggih. Jenengmu ki jane asline sapa? Aku jane biyen arep ngesir mbokmu rang pes kowe ya. Oh, ngesire ki malah mbokku. Malah Aku jane ngesir mbokne iki ya. Sayang, sini tak bisikin namaku. Bocah iki digapake. ketok-ketok. Kaya tekan Dilan. Lah pada kau bletok sayang. Ayo Jenengan kejedak. kok trik momen dionekke rupa kaya blethok to, Lho sayang. aku ora apa-apa, dhek rupane ya kaya genset. Enak genset. Kok iso? Iso padangi. Dadi bang bletok. Lho aku iso bletok iso. Lah iya. Ayo. Sini sayang. Iya. Sini sayang. Wis kene wae. Sini sayang. Aku bayangke nek kowe pas romane ngomong sayang, kowe iku piye? Nyuwun sewu. Kula ki geli nek kelingan caplok-caplokan untune mboten enten ajeng nyaplok kula ki anjur bingung nek Mas. Lah kowe tekan nggon untu kowe. Kowe wis ngurusi ning untu ki. Iki ra ngerti manusia metik cah iki. Oh, tanpa gigi. Ola nek sing metik kok ngene iki dalan mudhun lak ya ndelosor to. Kowe iki pas roman iki apa ngerti dalane? Lho kok iso? Wis sakmono gedine iki. Lho kuwi delik kok. Kok iso? Aku rasa bayangke kok. Agar sing ngene iki golek-golekane angel. Ayo pamerke bojone. Nggih. Kae mbok iki. Ada ditekake kene. Tas pundi Kakang Mas? Ngene lho, iki awake dhewe iki aduh rasane wis kaya ngene iki selambutak tau aku ngene iki. Oh, ngoten. Heeh. Lah sing dimek iku apa to Mas? Lho iki artis. Oh.
Lah sing ngates ki awake kok sing demik sing kono to, Mas? Burung dara. Oh, burung dara. Biar tidak terbang kemana-mana, ini tak kene iki ben ratis. Oh, ngoten. Jin. Ya. Iki iki Terus pundi? aku kok muni awake dhewe engko ndase ning ndi ngono. Oh, ngoten. Iki kowe karo aku diaturi. Lho, karo bojone kok kowe karo aku? Kowe karo aku dikongkon diajeng ngono to, Mas? Sing halus. Karo bojone kok kowe karo aku? Sing ketok sayang ngono lho. sampean mbek aku Nggih, tes pundi? ning kene. Ayo saiki kowe mlumah. Kok Oh, ala kok iya. Ayo. Kake. Kake. Wani ora jare aku kan rumah. kowe ngadeg kok malah kaya bantalan rel ngono. Tangi yo. Lha jenengan iki jare kan rumah kok. Ya Allah. Bocah iki malah kaya komodo. Wah, Jebule cor-coran. Lho, lah kuwi nek dibetel kowe murup kok. Oh, berarti jenengan ki wis tau ngrasake aku. Mas. Aku wis tau dirasake Mas Bagong. Gilani lho. Mas Bagong ngerti nek dene iki bakal cor-coran to, Mas. Ayo dianu to, Mas. Aja ngarep-ngarep. Kok muni piye? Aku tau Nyemplung rasake. Ya. Aku tau rasake. Ya. Aku mbiyen mabok. Aku dhewe karo bojoku kowe gila. Ngene bae. Iki bojomu lah jare penyanyi. Ayo ditanjakke suarane. Iki paring lelipur. Kowe pas kae lo ngomong nostalgia kae lo. Oh, nostalgia. Rondo kempling. Oh, rondo kembali. Ya. Dados. Rondo kempling, Mas. Masuk Pak Eko. Kok iso masuk Pak Eko iki lho. Lho, musiknya masuk Pak Eko. Lho, ning ndi bojoku? Bojomu juga apik, Oh matane iki lho. Oh, bojone gedine sakmene lho sayang. Ya mau ning kene kok. Biasane ki aku nek melu bojoku ki digendong iki, Mas. Wah, Nek nyanyi karo bojoku biasane aku digendong, Mas. Modal kowe reng. Gendongan saiki nek ora Ora apa-apa. Ayo, kene. Siti. Siti. Leting-ting piye mau leting-ting? Leting-ting piye, Mas? Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Taksi karen tindak wae ora numpak taksi Dewean opo ora wedi timbang nganggur mas gareng gelem ngancani Ya, ae wangi. Lane upaya apa? Aku wis rumah mau, Mas. Tope wong lakan boe ngomongan. Iki rondo apa bayu badhe tulakan. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Perawan rondo sing penting sing iso wahing. masuk pahing. Oh, Mas Petrus.
Saya Mas Bagong. Mas Gareng. Oh Mas Gareng, kempling mboten? Wajah wis masalah. Kempling mboten? Wah, Apa kesel apa lah? kuat eh. Iki ngomong apa? Kula Maksudnya kempling ki mboten. Kempling apa ora? Oh sing iso nganu ki bojoku kok. Kempling boten. Heeh. Nyawangmu piye coba? Aku kudu muni piye? Ha nek bojoku ya kempling to, Bos. Lho wong bojone ya aku muni kempling to. Kaya ngono iki kempling. Lho. Mripatu katarak. Kempling dondi. Lha kuwi kuwedine kok. Ayo memper wong mripate kira kok. Nyawang kaya ngono. Lah kowe timbangane tuku spring bed lah ngene iki. Oh, berarti ki Sembrono. rabi karo aku ki jenengan ki madake aku karo spring bed to, Ya Mas. ora. Maksude iki kowe kok dar-dor iki ngopo to, Jar? Yo, ora apa-apa Jeh. Mas. Iki mau gek rondo kempling. Ah. Kowe duwene. Duwene no. Oh, duit malih. Oh, Iki pisan kok njur krasa pengen tanduk to, Mas. lho, awan-awan lunga blanja ning pasar Demak. Yo kok tekan Mbak. Terus Rawan rondo sing penting anu nenang. Oh, jawab. Apa ki, wis Mas? ora ora. Kaya ngono iki mbok tajake. Kok ngene ben bengi ya tumpaki kok, Mas. Awan-awan ngeblanja ning pasar Pahing. Oing-oing. Rawan rondo sing penting iso wahing. Ha nek Si sing sampeyan wahing ki sing. sing lambe dhuwur apa lambe ngisor, Penting. Mas? Sing iso wahing sing ndi? Ayo kabeh. Ayo apa meneh? Neng tenan. Piye? Aku bareng bojomu nyanyi kepranan aku. Terus pundi Kakang Mas? Ternyata suaranya bagus. Alhamdulillah. Jadi wong iki aja nyawang katuranggane ning suarane. Oh. Alhamdulillah. Nek umpama sejen lagu iki yo iso. Iso. Ah, Oh iso iya to, iso Mas. kempling. Oh, lagu barat ya iso, Mas. Sing piye? I don't know why you say goodbye. Oh, ayo no wan isih tekan. Kok iso tekan ngising Lho, bareng iki lho. Kowe mau bahasa Inggrismu? I don't know No why. wan isih tekan. Ora sa anu Sing isih tekan ki apa nih? Kupingmu iki katarak. Piye? Ayo no wan. Oh, wan. Why? I don't know why. Why? Why I don't. Anu wae. Ayo, jadalnya sekarang kas. Nek Anu. panjenengan kowe penyanyi tenan. Oh, ngoten. Oke. Aku duwe ning Apa? omah ki duwe ngon-ngon. Apa? Kelinci. Kelinci. Nah, Oh, kelinci ning ucul ya. kelinci Sing ku- ucul kae. Ya iya. Pelok barang. Ayo. Sik dicocok, Mas. Bawa. Iki Zek. bokongmu mbok ganjil apa ora to? Oh, mboten mang ngrasake to, Mas. Rumah Kaya- sakit bujake apa iki lho? ora ngono kaya Lho, kaya kober mapan ki kober. lek karo bojone dhewe to, Mas. Mang ngrasake to, Mas. Kok sekober kober lho reng. Ngerasa- Ya Allah, aku wis ora betah-betah ngene iki. Ini Kaya Rama Semar ki lah asli, gede. Lah iki kok yo melu-melu wong gede. bendina kumpul kaya tekon wae lho. Ayo bawa. Ayo bawa. Nggih, ingkang panjenengan bawa berkah bawa monggo Bapak Semar napa sinten? Iku pejek kowe. Oh, kaula? Sampean. Ayo. Bawa Bawa apa? panjenengan Bapak. Aduh. Klinciku. Aja disiki wong iki cekoke ngono kok. Oh, sak iso-isone to kok. Temu tamati kuwi. Ada sirahku ngeluh. Kok iso teko tiba suku lho. Iku wis dadi katres nanku aja disiki wong sing kaya ngono kok disiki terus ngalor ngidul Kaya banyu. ngalor ngidul tepung gelang wong
kecelek. Dik njene. Oh. Iki kelincine, Mas. Saibobu ngahra saku diajeng Tas pundi Kakang Mas? sawangen kae ana kethek siji kae. Kuwi bojoku kok kethek siji piye to, Mas? Iki upamane kok. Oh, umpamane. Iki upama ki ning taman kok. Aku ki mbokne kethek. Heeh. Mongko kewan kethek kuwi sing paling ngeyel iki kewane kethek. Ya ora ngawur ae. Ngeyel to. Kowe ngeyel ngandani ora ngandel. Lho sik kata-katamu iki piye? Kowe ndelok kethek. Nek aku Iya. kewan kuwi sing paling ngeyel kethek. Ya ora wong kethek. Lho ngeyel. Sing jadi omong aku sing dinake ngeyel. Aku bolokne kethek. Anteng ora apa-apa. Mongko kewan sing paling ngeyel ki kethek. Ah, kok aku nengok. Lah iya, aku ora ngelokke lho. Yen bali bakal tak pondong. Panjenengan wonten mondong kula Kakang Mas. Ya sak iso-isone sak kuat-kuate. Sak iso. Bareng ya ora apa-apa. Loh, iki langsung nonton pura to? Ora lho. Lah langsung tepuk tangan blas lho. Lho kubah. Iki awane adem. Dadi kono ku ya karo jingkrung. Nek kono tepuk tangan kene semangat ngono lho. Mboten. Lah jenengane akon-akon tepuk tangan lah bojone ora tepuk tangan kok. Wah, bojone tepuk tangan ora ngerti wong katisen. Oh. Perlu Bojoku dihangatkan sayang. kuwi bojoku saiki tangane papat. Loh, Kok saged? menungso ki tangane ya loro. Ora iso. Kok iso papat iki lho? Iki nggawa mic, iki anu sing loro sedakep. Siji nggawa mic, Sing siji nggo nyanyi.
Sing loro siji nggo mik, siji nggo nyanyi. Nah, sing loro sedakep. Sing loro sedakep. Ku lho gudi ngene iki lho. Sing ketok moto mik sing digawa setunggal. Ingkang kaping kalih menika, ingkang kaping 3 menika, ingkang kaping sekawan. Lah iki lho sedakep loro kuwi. Lah nggih, setunggal, kalih, 3. Lah turene sekawan. Lah sing setunggal pundi? 3 mbek 4 iki mbok sedakep ngene iki lho. Gusti Allah. Astagfirullahaladzim. Oh alah jebul bojoku ket mau ki nginceng sing kuwi to Mesti sayang. kulingane kok wene. Kuwi sing iso dadi aku barang. Mbok aku kepengin ini lho. Piye? Kayak Robi dan Juli kae lho. Piye? Oh, kula dipangku ngoten, Mas. Oh, enggak, aku nyanyi toh. Aku nyanyi ndek iki engko dadi kowe kaya Gandok Kaca iki pergiwon kan lho. Heeh, Di. piye? Dadi pangku. Kudune sinom. Lho sak karepmu sing penting engko mbok bondan kae toh, mbok bondan kae toh. Ngene lho. Ngene. Ngene. Dan terus Lagune apa? Lho, kowe bawa dadang gula. Nggih pelok 6, Mas. Pelok 6. Ya, pelok 6. Pelok 6 sak pira, Mbah? Ya. Kowe wong ayu. Ayo. Kok kowe nang kono aku ulah tasik. Kowe kene, Gandok Kacane kene. Pergi wae kono. Kowe kono. Kula sing pundi? Kok kono? Oh, kula mriki. Ha, ayo. Wong ayu. Dalem Kang Mas. Sip, bangga aku kowe iso nyanyi ngono bangga. Nah. Kali. Pepujane ngati. Sip. Ampuh Ngene iki Nyuwun lho. sewu. Dicanjake tenan. Garwane kula njenengan ograk-ograk leneng sempal kabeh to, Bos. Aku seneng. Kaya Seneng ae kok. oh, ana wong nembang iso geger kowe. Aku seneng. Mangga. Seneng yo seneng teko seneng wae. Koyo Suarane apa? Oh, coba. Sapa iki marang? Sapa? Oh, Wiraswara ni. Ana Wiraswara. Kaya suara kebo. Cobi mang anu teng mriku wonten kene. Swantene sinten? Suarane sinten, Pak? Swantene sinten? Ora ono. Mboten enten? Ora ono. Sing teng mriku to? Ora ono. Mangke panjenengan ingkang lajeng ke monggo. Kaya ngene wong nandang. Ya, siap. Wah, wedi men. Lha kok Kok capek? Kok capek iki mimpi pergi wae. Lewat. Aja nyawang. Lagi kene Mang Suli. Apa mung? Aku ngene Ayo, delok ngene wis gila itu. Maju to, Mas. Aku. Ya mosok ngono mlakune. Lah ya laku dodok. Sing apik to, kowe iki gayane iki. Ya. Bokongmu diangkat to. Nah, wes. Wes. Ngrusake dagangan iki. Samono dikabehke. Piye to, Bos? Ya sithik-sithik lho kowe. Wah, Wong wis api-api saka kono bojone jungkelke lho, Bos. lah kowe mbok kabehke. Ya alon-alon sithik-sithik kok. Posisimu rapas. Wah, wis tak pas-paske ngene. Sing tenang. Kowe iki lungguhmu ya hati-hati. Lah, Cuk. Mas. Contoh. Aku wis hati-hati lho, Mas. Ngene lho, ngene. Nah. Tangane ngene. Kejalan. Baleni. Aja nganu lho. Iki kok gareng meteng lho ya. Baleni. Ya, barene ditata sing genah. Alon-alon coba kabehke wedi kabehke. Apa mong? Apa to mung? Alah, Apa? apa-apa kenal. Awakku Dewe. Duh dewa. Jawa. Padake kirek lho. Welas mering Pak Nah,
Alon. Anu gua geger wae ben rano. Hei, kok malah nek geger. Lah kok nek ngene ku lumah neh. Oh dipaske. Paske to, Mas. Ya Bener, Ki. Allah. Halo. Iki kaya mercon karbit. Karo bojo kok sia-sia to, Mas. Karo bojo kok ngoreki mercon karbit to, Mas. Kowe iki marai ora ngajeng ngene, Mbak. Ngene, Mbak. Cemplungi karbit lho. Sumet bluk ngono kuwi. Kuwi jenenge pelecehan. Kaya ngene kok karbit iki piye? Iki anu Kaya. montok. Iya. Kok kowe karbit iki piye? Kaya ngene kok karbit iki piye? Kowe kok mak kowe bojoku. Jan. Cacek yo. Aku ngandani. Nyun sewu, nyun sewu. Ngandani kok. Wani caksik sing mburi iki berarti kudu wani caksik sing ngarep kok. Ayo. Aku Wani ora? Aku tawone padha. Iki Yo sing Daryanto. Welas somring. Ya, Wak mami. Iki sing ngarep sing burindi. Ngarep buri kok padha. Kowe goleki carane ngarep golek dalane to gampang. Piye? Cemplungke bak mandi. Terus? Nah, bluk-kutuk ya kuwi. Apa nek kok Bocor ya, Mas. menguat. Wong buri wis bocor kabeh kok, Mas. Upamane Pamane ro nakoda. Tanpa perang. Gandeng. Nah, foto bareng. Cis. Cis piye wong iki wis pas cis piye? Iki lho cis. Iki coba cedak-cedak. Kowe ngawur. Aku gek iki lho, Mas. Diplekoto karo bojo dhewe ning dhuwur panggung ya gek iki. Sabar karo bojo yo. Bagaimanapun harkat seorang wanita itu harus dihargai. Ora kena kowe cak-cak ora kena. Titik. Regamu pira wae? Kok iso tekan. Dihargai. Lah ya Harkat. Lah ya. Duit kok le nyimpen ning kono iki lho. Lah kowe muni dihargai. Iki arep tak regani pira bojoku? Kok iso tekan. Maksudnya iki ora dihargai duit ya ora. Piye? Dihormati. Diajeni. Kemarin wong pedo kok. Nek tak sawang-sawang kok bojoku ki Ya rada bodoh banget kok ya. Lambemu iki munine kok menghormati ki tak lho. Maksudnya iki lho, senajan kowe wedok iki kowe lanang, kowe kepala rumah tangga, kowe ya kudu wedi karo kae. Ah, sing ngomong aku wedok ki sapa ta, Mas? Oh, dilon malah medeni to. Kowe kuwi klebon coro jan. Sapa to, Mas? Lho ngono kuwi. Umpama nakoda tanpa prau sasa karaden pepetri Idam Sariat Mara. Bojoku ki spesial kok, Mas. Mwah, spesial. Mwah, spesial. Spesial.
Jung genjak genjung. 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 Ding dak ding dak ding ding. Ding dak ding dak ding ding. Ding dak ding dak ding ding. Gareng durung krasa sih. Wis ketok kaya ngono. Aku mbok tendang to. Ora kuwi. Ing aku mbok tendang sing tak lebokke driji. Ngapure. Ngapure. Wis nedan-nedanan iki jan Ngapure. Reng. Iki wis aku percaya. Iya. Nek bojomu penyanyi campur sari. Lanang iso. Ning aku kepengin jajal karo Petruk. Iya. Iki lagu Jawa, lagu kuno zamane jeng sang maestro Kinato Sabdo. Iki tak entekke sik. Oh iya, ya aku tak jajal kuwi ya. Adikku Petruk ben nembang kok gentenan. Kowe melu, muncul. Aku melu. Iki ono gayane sakale. Oh iya. Kabeh kudu melu. Oh berarti aku melu goyang bareng ya? Iya to ya. Songo slendune. Iya. Aja Iki ana ngombene pura kok. Ono. Kowe durung mati wae ora apa-apa santai bae. Wis ngelak. Bedok randang Weh. ngentang-ngentang. Wes. Mbok netole takkan dani. Niki rebone kok nganu sae niki nggih Mas. Iki sinom. Kang Suli. Pak ne aja. Yo. Ayo, Mbak. Musik. Biasane pelok harus apa? Menyuruh menyuruh saiki songo. Mike. Pak Neojo nyelo. Ngregoni none bojone Petruk lagi racik-racik. Takone to. Takone lho. apa kang kok tandangi Lah ya apa, Dek? Aku gawe rujak. rujak. Wah, seger ini. Seger. Oh, gawe rujak jeruk. Seger. Takone no. Bombone kuwi apa? Lombok. Oh iya. Oh, lombok karo uyah. Lombok uyah. Terus karo apa ya? Kudune ana terasine barang iki. Gula terasi kudu ana iki. Gula terasi. Heeh. Rujak jeruk kudu ana jeruke. Rujak jeruk kudu ana jeruke. Jeruk bali dasare weton nambah. Ayo joget. Yuk, ya.
Sorisi suwe olah dipilih Mas yo mas yo be janji Ojo lan pamriye supaya kajen sajane Gledak. Gledak. Ayo. Das punten, Mas. Malah kaya komodo manak. Anjing Gelek kali maneh arum tondo riya kandung apa manuk Gledak. Gledak. Ora. Piye? Bisa, Mas. Ora gledak. Lah piye? Mau wis gledak. Lah Lah terus piye? Cao. Dadak. Dadak. Dodok lagi. Dadak. Iki lho. Malah kaya kodhok. Ajeng gelek bali meneh arum tondo manuk puter gur pagi Wis. Rasi dodok. kowe iku malah suwek kathokmu Kelingan aku. apa Ojo seneng. Weh, aku wingi mau lho. Kabar. Momongamu daramu Sinto, Dewi Sinto. Lah ngopo? Hilang. Iki malah pukulan Rama Wijaya ki Rego. kedralung-dralung ngegandrung tekan dalan-dalan. wah mesake no ilang terus ning ndi ngono lho Lah ya ora ngerti. Ngene. Doro regawa Legawa kelangan Doro Sinta to. Gantine iki we. Lah, Tak Lah kok jam. malah gantine blegu ngene ta, Mas? Sinta ayu niki Rekian Sinto ki ayu minting mimping. mlentung Lah kula ki mboten sae ta, Mas. Lho, lah engko Kula lek ki mboten ayu ta, Mas? Kowe ki ayu. gilani iki kok lek dicopot pentile ya kempes. Iki ngene lho. Melu prihatin. Ya. Saiki ora iso Eh? melu damai santosa iki kene iki Aku melu bulu lita wae aku. aku melu prihatin Wes Umar. Iki mrepekin daramu. oh ngono Oke, lah. Kok ora ngono dawuh. Ayo, Oh. takjak yo, takjak.
Kulata menika ta wujuding Sang Jetayu ingkang nembe nilis wonten saking giling pertapan. Kocap kepireng swanten lamat-lamat kaya sambating wanita. Sigran rajang wani. Hidupin. Satu wono ya. Iya Yai Lesmono. Kula aturi ngatur Bramanta Paduka. Satawana. Sapa jenengmu? Gene ya tatumu arang kranjang kaya ngene Satawana. Raden, kula pun Jatayu Raden. Aduh. Ih. Waleh-waleh menapa Raden? Kula ngantos kedadosan mekaten menika jalaran nalikanipun kula nilis wonten ing sakinggiling gumuk. Kula mireng panjeriting salah sawijining wanita ingkang nyuwung sabian. Sasampunipun kula caketi jebul ingkang jelih-jelih kala wau inggih sembahan kula pun Kusuma Dewi Sinta. Yai Sinta. Nggih Raden. Ing pangajap kula kepengin sanget sabiyantu. Dateng Gusti kula pun Kusuma Dewi Sinta ingkang cinitra. Dening salah satunggaling manungsa namung Raden kangge bondo kegiatan kula kemawon napa jer kula salah satunggaling peksi ngantos kula saged peperangan kalian pawongan kula wau namung Raden kula ngantos kedadosan mekaten menika Raden. Duh Raden, menawi paduka badhe angupadi ingkang garwa pun Kusuma Dewi Sinta wekdal sakmenika kacidra dening Nalendra ing Alengka diraja ingkang jejuluk Prabu Dasamuka Raden.
Yai Lesmana, Kula Kakang Mas. ayo enggal disampurnake purnarpane Jatayu iki. Nuwun inggih semoga. Kasidikara Sang Jatayu dening Raden Rama miwah Raden Lesmana. Sanalika sepiwing ngaplak minggah wonten tenging Warmana. Ana swara ambata rubuh prapaning Raden Anoman. Anoman, sliramu wis rawuh ana ing papan kene. Ingsun tulung Anompan minangka duta. Sendika mangestuaken dawuh. Ingkang nomor kalih panjenengan Anoman kawula aturi tindak ngalengka dadya telik sandi todinen kekuatan negara Alengka. Sadurunge sira mangkat ingsun titip kalpika kanggo Raden Sinta. Sendika mangestuaken dawuh. Yai Lesmana, ayo kita disilaku. Monggo Kakang. Sambunganing cinarita ingkang wonten Taman Soko lamun Cinadra kadya nujit penggalihe. Plasta punika wujuding Taman Soko wonten latihan negari Alengka Diraja.
Sawetara wonten salah satunggaling wanodya ingkang tansah dawek sungkuwing penggalih mila mboten nami kalamonta dadi swasana peteng dedet limengan kaya-kaya kena siku dendaning dewa labat kaparabawan sang Sinta sang Dyayu denya namung tansah menggalaken dhateng ingkang garwa Raden Rama Wijaya. Ingkang namung tansah lados lahta menika putra pulonan negaring Alengkadiraja ingkang silih Dyayu Trijata. Dereng ngantos sawan rembag kasarurawuhipun nata agung Alengkadiraja Prabu Rahwana Raja ya sang Dasamuka. Aku pengen ketemu makmu Sinta Trijata. Inggih menika wae. Kudanyo tinandhet miring Trijata. Inggih, sembadang kula Wak Prabu. Trijata. Aku arep mawan rembug ini delok. Golek sing anget. Inggih, wonten dawuh. Nek ora katimbalan Pak Damai Santosa karo Bukadus Kopeng ora tekan kene. Inggih, Wak. Ini lho. Kowe sak kongkon tak tugasake leladi marang wakmu Sinta. Inggih sampun, Wak. Ampun kuciwa. Saestu serahke teng kula. Oke. Malah sampun kula piyambak le masak kagem Dewi lho, Wak. Saiki coba remenane dedaran wakmu Sinta ki apa? Soto. Nah, Kopeng ki nggone soto. Mboten namung soto, Wak. Kalian bakpia. Bakpia. Sinta kemangane bakpia. Inggih, Wak. Isine soto kacang ijo lan sapu barange kae. Inggih, Wak. Senenganku. Lho, sakmenika sampun kula masakke damel Wak Prabu. Lho, isine apa? Lho, panjen paduka apa kersa? Iya. Nggih menika sampun khusus damel Wak Prabu. Apa isine apa? Isine nika wah pokoke paduka saestu seneng. Tandakno aku sak pengen mangan. Isine menika kroto. Kroto. Padake manuk. Manukku ra seneng kroto. Ini. Inggih, Wak. Kajaba kuwi kowe ngertine aku ki tresno marang Regyan Sinta. Inggih, Wak. Wis 3 taun lawase tak sengkerana Alengkadiraja. Delokke aku nglirik aku ora gelem. Ora kersa wakmu Sinta. Apa wis mbok bujuki? Matura yen
Rahwana Raja kuwi tuku tresno marang Sinta. Sampun wa. Iya. Malah kala wingi menika sampun rembagan kalian kula. Wa Dewi menika kangen kalih Tenan Paduka. apa? Inggih wa. Coba buktene nek men pancen kangen karo Rahwana Raja. Nggih. Nek tak timbali taturi mesine gelem kersa nyauri coba. Sebentar sekedap. Ngeten wa, sakderenge wa Prabu mangsuli wa Dewi menika kedah testing. Iya, coba. Testing suara. Coba. Nggih. Piye carane? Nggih kedah alus. Alus. Wa Prabu menika kan kasar. Nah, kedah alus. Monggo ditesting. Piye? Tes. Tes. Sinto. Kirang alus wa. Kurang halus maneh. Sinto. Kirang wa. Sinto. Kirang wa. Piye? Kirang alus malih. Karo aku ayu, karo aku setilik-tilik. Sinto. Aduh wa, mboten mekaten Lah, kirang piye? alus. Nggih pun, kula padosi wa Dewi riyen Iya. nggih. Coba tak jadali. Karo aku ayu. Terimaku karleanku. Kiai Sinto. Kata apa ra kata aku. Mutiara aku. Wah, ngendika apa mawar? Ngendika apa? Nggih menika Apa? mboten menika wa Dewi nembe flu. Oh, ning aku seneng atiku gelem Sinto gelem wangsuli pitakonku. Inggih wa. Ya. Kirong real. Lah kok namung urang real wa. Kurang arep. Nggih kira tumbas HP. HP. Wah, Sinto milenial tenan. Ojo kuwatir. Aku yo nggawa HP lah iki. Wis. Yo. Iki jenenge HP banana. HP pisang. Jadul niki wa. Ya apa-apa nek ngeles kok dipangan ki HP pisang iki. Sakniki mboten ngeten niki. Iya. Sakniki modele empun Apple. Piye. Nggih sing Apple krowak ngoten nika. HP kerowak. Nggih. Sing penting kanggo selfie to. Inggih Ayo wasan. selfie karo aku. Wes, Inggih wa. boleh Menika balik ya. lho, lah kok dibalekke? Ya wes wes. Menika pripun? Wa Dewi menika pripun? Saiki sing wigati aku arep sabar jongan sak pejagongan karo Yai Legyan Sinto. Koko matur. Inggih wa. Pisan iki wae. Wa Dewi menika Paduka wa Prabu ajeng ngendikan ngrembaka kalih wa Dewi. Tan samar pamoring suksma Rinumaya winayo wingasepi Tobat. Sewu purnomo ora bakal bisa ngalahake pasuryanmu, Sinto. Maksudnya mangerti anakku tresno karo kowe. Tak loi pati. Kowe tak colong saka dandoko. Tak sengkel ning kalengku dirojo. Coba. Sepisan iki bukaan hatimu. Sampanen katresnane Rahwana Raja Sinto. Rahwana Raja. Iya.
midhangetna kandhaku iki ya. Yen to kowe nyenggol kulitku bakal tak beset. Yen to kowe nyenggol busanaku bakal tak obong Rawana Raja. Krangkala tuminap katampo samya ngadali radit wilating klada Dewi Seda menapa mboten Wa Prabu kecalan. Iya. Kok boleh ngadis. Nanging sing luput dudulah ono. Sing luput ono Deo. Pedalaning jagat. Yen aku rakut gratis sesandingan karo Sinta. Kenapa? Bokir katresnan ning atiku. Sing di sembayang. Tok gerak telur. Iya, gerak telur. Aku jaluk pangapuram. Nanging aku tetep Iki saya stres lagi. sandeni. Aku perlu telur. Sokantimu situ. Wis aku balik. Tambah iki. Asesendon amuwu sang Dewi mudu naden agles
Desmak Sang Dewi Sinta nupeksa salah tunggaling Jaswatya sanalika kringet bra saking Calira gawat Kantaka kapindhara. Anjegrik risang Rama Dayawati tanganku plawe nyenggol pot-potan pating belasan suku nendang tembok jebol rame jroning taman kajenengan Putra Nata ing negari Alengkadraja Raden Indrajit. Goncang di langit kelap-kelap katon lir gincang ngalis risang mawe kandrung Wani rusak taman suku yen kowe iso ngomong sapa jenengmu? Os pelo kiri. Setan. Sek ngangguran. Pangeran Pati. Putra Nata Ngalengkadraja. Indrajit. Kudune sing takon aku. Ose. Asem. Asem. Asem ngomong.
maning rusak taman suku. Gede tekadmu. Manut, atur ke Kanjeng Diwaji.
jangan jelange kelap-kelapaton entan kincange ngalih Yo aku nyata sekti rawana apa tanku lapa warti karo Rama tanding yudha sapa lena anda dayaning Adi Pancasona reksakane bumi. Prabu Rahwana Raja senadyan pejah kaping 7 sedina, waton nambah Bantala. Satemah Jatmulya dadi Satemah Mulya. Ya, Mas.
Para rawuh kakung semawana putri mewah para pandhamen budaya. Ing samangke sampun kepareng paripurna pagelaran agung ringgit tiyang kanthi mendhet ira-iraan Anumanduta. Ing wasana sugeng pemanggihan ing dinten sanesipun kanthi asanti hayu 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 rahayu ingkang sami pinanggih.